gede kiriman akeh kuwi sing ngerti cah. Kisah tadi TKW ki ora penak cah. Ojo sekali-sekali tergiur lek mentalmu ki rung kuat. Gelem stres awakmu ki yo ngene iki bodoh cah. Ya tetep kerja seperti hari-hari biasa. Ora enek lu kata libur ngene iki lek pahlawan devisa iki. Apa nih kaya kerja kaya aku ki ora nek libure cah. Ngene kadang jadi komen kerja luar negeri penak, duitnya gede, bayarannya gede. Ora ngerti ning kene atus tangis kaya ora ngerti sing kok delok ming casinge. Kadang isih wong mentolo kok silen aku duit biyo engko lek wis oleh ngilang kaya siluman. Ngono kuwi akeh cah. Jajal lo awakmu ki dadi TKW mati kosal-kosal ning kene sesasi ya. Aku ora paham karo pemikirane wong-wong ngono ki. Ning luar negeri jare penak ki lho, aku lagi mangan lontong cah. Mangan lontong yo iki enek daging, iki enek ayam. Ngene-ngene iki biasa, tapi mentalmu kuwi kuat apa ora? Kerja luar negeri TKW di pahlawan devisa kadang enek lu akeh lo cah sing gak dikai pangan dijatah ku yo akeh. Aku pangan mewah, alhamdulillah aku bersyukur. Aku ora kekurangan mangan. Iki lo yo enek daging ngene iki. Tapi bukan semua orang ngono kuwi cah. Kuwi gak ngerti awakmu ki soro ning luar negeri piye, bukan semua orang majikan iki nikahi awake dhewe pangan sing enak. Kadang itu kayak pangan bekas. Tapi ngono ya apa ya ngerti? Gak ngerti nih duit gede kiriman akeh kuwi sing ngerti cah. Ker aku lek ngomong nyawane wong sing komen-komen ngono ki ya. Jal menghargai wong kerja luar negeri. Awakmu dhewe lek njajal ning kene. Susah sih, mati kecil-kecil awakmu.